Tahan dulu HP. Nanti undi sama kamera senyum satu dengan kamera 1, 2 itu bisa dipilih. Oke, cukup ya, baru geser lagi atau di sampingnya atau tempat saja. Oke, cukup. Oke, kamera senyum 1, 2 sekali lagi 1, 2.
mepet lagi yang putar. Adik depannya apa? Oh iya. Oke, lihat kamera saya. 1, 2. Sekali lagi 1, 2. Oke, sambut. Oke, 1. Sekali lagi 1, dulu 1, 2. 1, 2. 1, 2. Tangan. 1, 2. Sekali lagi 1, 2. Sudah. Selamat datang Payu. Saking segasanipun Gusti ingkang Maha Suci. Mugi tansah hanayono wonten ing sasana kita ing kalodhangan siang menika. Gusti ingkang Maha Sesa. Salajengipun mari sampun tumibani pesti barang ayu wonten ngarsanipun Gusti. Atus dene prastawa ing kalodhangan siang menika Bapak Hamanto sampun katimbalan ayu wonten ngarsanipun Gusti kanthi jalan gerak. Upodyoso 7 sekawan tahun nalika dinten Rebo sore kaping 7 hari warsa 2000 kaul selangkung panci tabuh kali welas langkung 3 menit wonten ing rumah sakit daerah RSUD Sudirman Mangun Sumarso Wonogiri. Sesepuh ingkang satuhu kita sami bedheni para tamu kakung Sumawati para sung bela sungkawa ingkang satuhu pinungku ing Karahyun pasamuan gereja-gereja lingkungan Wonogiri ingkang kinasih wonten ing Gusti Yesus Kristus saha Bapak Pendeta Brito GKJ Kokapti, Brito GKJ Wonogiri, Pendeta GKJ Wilayah Utara ingkang kinasih wonten Gusti. Kanthi linambaran pepayung budi rahayu mewah nyuwun sewu agungan somo kepareno kawula hambuka wiwaning kandha murwakani matur ngirsani keparipun ingkang mengku kita ing kalodhangan siang menika saperlu hamparitaken lampahe upacara pangrukti laya sucedanipun Bapak Hamanto ing kalodhangan siang menika.
Hamung sadaripun kalau ngaturaken menggah tata ing adicara kepareng. Monggo kalau dherekaken Mangku Pojo ngunjukaken sebuah puji syukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Suci kang sampun paring rahmat sorimat gunaya alam bisa ngotel brata agung katitik ing kalodhangan siang menika keluar jenengan tasih kepareng kempal manunggal yang jiganti wonten ing papan menika saperlu asung bela sungkawa. Asung bela sungkawa ingkang luhur budi mobil samudanipun sampun kegati kepareng kalau badhe ngaturaken menggah untuk mencari upacara pangrukti loyo ing kalodhangan siang menika ingkang sepisan pambuka ingkang kalih pangibadah pangrukti loyo manut satata agami Kristen ing mangke badhe katuntun kasira dan Bapak Iron Bapak Pendeta Iron Saputra Asasi. Jadi kalajengaken atur pambah Gyo Sugeng rawuh suatu panuwun saking Bratna dan Dukita katur Asung bela sungkawa. Ing mangke badhe kasawira minangka kalih basa saking keluarga ingkang ngandhap Dukita inggih Bapak Petrus Sutadi. Kalajengaken adicara tanggap pas atur bela sungkawa. Sopanglipur ingkang sepisan saking keluarga ageng masyarakat Jatirjo RT 3 RW 8 Wonoboyo Wonogiri minggahipun wonten ing Kelurahan Wonoboyo. Ing mangke badhe kasau benjanipun Bapak Sugeng Kinaso wondene atur bela sungkawa satur panglipur ingkang kalih nggih saking FKUB so PWRI Ranting Wonogiri 3 kepareng kala wangsuli LPKUB nuwun sewu kala wau nyatet kula yen namung ngaten nuwun sewu LKUB ing mangke badhe jawab janipun Bapak Subandi PR SPD pun rawuh napa dereng nuwun sewu nggih. Kalajengaken tanggap pasuryan saka Kabur Puspitalaya Hanguningani saha sinartanan Tawur Puspita ing mangke badhe kapratitaken dening Bapak Warsita saha Bapak Sakina ugi Bapak Darmadi kalajengaken panutupe Petilaya. Paripurna rampiting panutupe Petilaya kalajengaken angkating Petilaya tumuju wonten ing pasarean Sono Pralaya Bantarangin Wonogiri. Namung saderengipun tumuju wonten ing mobil jenazah mobile badhe dipun wontenaken adicara brubusan manut adat Widi Widana ingkang lumampah wonten ing tlatah Wonogiri. Kalajengaken pantuk Asung bela sungkawa pasamuan Gaji Kokapti Gaji Wonogiri Gaji Utara mekaten menggah tata adicara upacara pangrukti loyo cara singkat apabila samudayanipun sampun sameka ganti pramila adicara kang sepisan nunggih pangibadah pangrukti loyo manut satata agami Kristen. Mbok bilih
para rawuh prasumber sungkawa ingkang kagungan kapitadosan sanes keparenga nyengkuyung manut kapitadosan ingkang dipun kasuh. Kunjung dumateng Bapak Ira Saputra sasana medal kawula aturaken. Selamat siang saudara-saudaraku semuanya. Kita akan bersama-sama membangun sebuah ibadah untuk menghantarkan Bapak Hamanto ke tempat peristirahatan yang terakhir. Ibadah pemberangkatan jenazah saat ini kita akan lakukan dengan pengantar bahasa Indonesia. Liturgi yang sudah disiapkan ada satu halaman bolak-balik. Nanti yang di makam akan diserahkan saat ibadah di makam dilanjutkan. Jadi ini hanya tata ibadah yang ada di rumah duka. Nanti di makam ada tata ibadahnya sendiri yang melanjutkan dari liturgi yang sudah disiapkan. Baik saudara-saudariku semuanya, para rawuh Asundara Surnomo, kita bagi mimiti. Kita akan memulai ibadah kita. Mari kita bersama-sama memuji Tuhan dari Kidung Jemaat 266, bait yang pertama dan bait sampai dengan bait yang ketiga. Ada kota yang indah cerah. Bye.
satu tempat yang indah yang disediakan bagi Tuhan, bagi kita oleh Tuhan, bagi setiap orang yang percayakan karya penyelamatan Kristus. Indahnya, saatnya nanti kita jumpa di sana bersama-sama. Dan saat ini kita melihat bagaimana saudara kita Bapak Hamanto yang telah dipanggil Tuhan berpulang kepada Sang Pencipta, Sang Punya kehidupan, bertemu dalam satu gambaran tentang indahnya sebuah kota yang disediakan bagi beliau. Maka dalam ibadah pemberangkatan jenazah Bapak Hamanto siang hari ini, kita akan lakukan di dalam nama Tuhan, Pencipta langit, bumi, dan segala isinya, dan yang kekal kasih setianya. Amin. Karena itu biarlah kasih karunia dan damai sejahtera Tuhan Yesus Kristus menyertai saudara-saudara sekalian. Bersama dengan keluarga di tempat ini kita masuk dalam litani permohonan. Tuhan, Engkaulah tempat berseru bagi kami yang bersedih. Tuhan, Engkaulah tempat bersandar bagi kami yang sedang dalam kesesakan. Ya Tuhan, Engkaulah tempat berteduh bagi kami orang yang letih lesu. Ya Tuhan, hanya kepadamu-lah kami berharap. Setiap kita memerlukan pertolongan Tuhan, tidak mampu berjalan sendiri tanpa kekuatannya, dan kita juga sedang menyelami apa yang menjadi maksud Tuhan bagi setiap peristiwa di dalam kehidupan ini, termasuk dalam peristiwa duka cita yang dialami oleh keluarga di tempat ini. Satu ujian yang mengajak kita semua untuk belajar tentang waktu Tuhan. Di kalimat yang terakhir seharusnya ada tambahan kata waktu Tuhan pasti yang terbaik. Ada penggalan syair yang belum terkopi di sana, mohon maaf. Nanti ditambahkan waktu Tuhan pasti yang terbaik. Mari kita bersihkan bersama, bila kau izinkan sesuatu terjadi. Kebaikanmu
belajar untuk memahami dan mengerti, merasakan maksud dan kehendak Tuhan bagi setiap kami. Walaupun kadang itu menyedihkan bagi kami, walaupun kadang itu tidak menyenangkan bagi kami, tapi kamu mau terus belajar bahwa waktu yang kau berikan bagi kami, waktu Tuhan yang terjadi dalam hidup kami adalah yang terbaik atas kehidupan kami. Maka dalam kesempatan ini pun kami hendak bersama-sama keluarga di tempat ini untuk menghayati, merenungkan sabdamu, sabda penghiburan yang akan menghibur dan menguatkan keluarga yang ditinggalkan dan juga kami semua. Kami menyerahkan sepenuhnya ke dalam tangan kuasa-Mu. Pemberitaan sabda ini mohon pertolongan kuasa Roh Kudus yang berkarya menerangi hati dan pikiran kami, menuntun hamba-Mu yang terbatas ini untuk menyampaikan apa yang Kau kehendaki. Dalam kuasa nama Tuhan Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Saudara-saudari yang dikasihi Tuhan, kita akan perhatikan satu bacaan dari Injil Lukas. Injil Lukas pasal yang kedua ayat 29. Injil Lukas pasal 2 ayat 29. Mari kita baca bersama-sama yang sudah mendengarkan. Mari kita baca. Sekarang Tuhan, biarkanlah hamba-Mu ini pergi dalam damai sejahtera sesuai dengan firman. Demikian bacaan sabda. Berbahagia setiap kita yang boleh membaca, mendengarkan atau yang menerima sabda Tuhan ini, terlebih kita yang setia untuk merenungkannya. Haleluya. Amin. Penghiburan, dan kita belajar merenungkan tentang pengharapan di dalam Kristus melalui surat 2 Korintus 5 ayat 1. Tadi malam kita belajar tentang kemah yang dibongkar, yaitu badan kita yang sementara ini diambil kembali dan kita disediakan tempat yang tidak bisa dibongkar, yang tidak dibuat oleh tangan manusia, yaitu di surga yang kita imani bersama. Dan ini menggambarkan tentang tubuh manusia kita yang berakhir, tetapi ada pengharapan setelah tubuh ini selesai dalam tugasnya di dunia, yaitu ada tempat bagi setiap kita yang percaya akan karya penebusan di dalam Kristus. Tadi malam kita belajar tentang hal itu. Dan maka melalui Injil Lukas, bacaan yang sudah kita baca hari ini, yang juga dimuat di dalam surat Melayu, di dalam Melayu kalau panjenengan bersani, itu juga dari Lukas 2 ayat 29, di mana kita diingatkan bahwa setiap manusia tentu akan menghadapi batas akhir di dalam hidupnya, mengalami yang namanya kematian. Alangkah baiknya jika selama hidup kita sempat untuk mempersiapkan diri, kita sempat untuk merenungkannya, seperti juga yang dialami oleh Simeon pada saat itu. Jadi waktu Simeon yang telah tua itu, dia bertemu dengan bayi Yesus yang berumur 8 hari. Bacaan ini mengisahkan tentang itu. Dan ia tahu bahwa ternyata saat kematiannya sudah semakin dekat. Simeon tahu hal itu. Dan ayat 26 bacaan kita saat ini menuliskan tentang hal itu. Saat itu Simeon menghadapi dua hal, yaitu keselamatan dan kematian. Artinya keselamatan yang ia nantikan
Dengan lahirnya bayi Yesus Juru Selamat itu, kemudian dia juga sedang menghadapi yang namanya kematian. Dia mendapatkan keselamatan akan percayanya kepada Mesias yang hadir. Dia sambut dengan sukacita. Dia mengatakan, "Duh Pangeran, mugi paduka sak menika marengaken kawula kesah kalayan tentrem rahayu miturut pangandika paduka." Dalam bahasa Jawa disebutkan demikian. Kita melihat di sini Simeon sudah lega. Dia sudah rampung, selesai. Di dalam dia menantikan juru selamat itu dan dia siap. Kalau sewaktu-waktu dia dipanggil kembali kepada Sang Pencipta. Keselamatan karena yang dinantikan telah datang. Dia sudah lega. Dan Simeon dapat menyambut akhir hidupnya dengan lapang hati. Karena ia telah mengalami karya Tuhan di sepanjang hidupnya. Dia bukan hanya hendak menekankan bahwa dirinya segera mati, tidak hanya itu yang diungkapkan dari kalimat ini, melainkan bahwa dalam matinya dia lega karena telah mengalami lawatan Tuhan sampai masa tua. Itu penting. Dia mengalami lawatan Tuhan sampai masa tuanya, dan kemudian dia menyerahkan diri untuk siap menghadap kepada Sang Pencipta. Bapak, Ibu, dan saudara-saudariku yang dikasihi Tuhan, jika kita mengalami yang namanya lawatan Tuhan dalam hidup kita, kematian itu tidak lagi menakutkan bagi kita. Lawatan Tuhan adalah lawatan yang terus memberikan damai sejahtera kepada setiap orang beriman dalam hidup dan juga dalam akhir hidupnya. Dia tidak takut kemana dia akan pergi setelah dia mati, karena dia mengimani seperti 2 Korintus yang tadi malam direnungkan, ajaran Paulus bagaimana ada tempat yang disediakan bagi kita. Saudara-saudara itu yang dikasih Tuhan, kalau kita berbicara tentang perjalanan Pak Armanto, jadi banyak yang mengenal Pak Armanto. Tadi malam beberapa murid, tidak hanya murid sekolah tetapi juga murid sekolah minggu, dia bercerita dulu itu sekolah minggunya di sini menghadap ke sana. Ada yang cerita begitu, bercerita bagaimana Pak Armanto ngendikan pun lucu. Terus kita bagus, kadang Pak Armanto itu lucu. Nek pulang sekolah minggu itu udah terus seneng. Itu kesaksian dari salah satu murid sekolah minggu, bukan saya, karena saya belum di sini. Nah, banyak hal kalau kita berbicara tentang Pak Armanto, ketika bagaimana bersama hidup di dalam kehidupan bergereja misalnya, merindukan binteni Bapak Ibu. Rumien tahun 2012-2013 saya kesini, baru ada memang bangunan gereja. Ini belum ada. Mau perabisan, persiapan, kemudian disiapkan semuanya, ini digabungkan dan lain-lain. Itu juga salah satu kerinduan Pak Armanto. Ngentosi wingking itu dibangun. Rumien nanti nalika sidang terbuka, sidang majelis gereja istimewa itu Pak Armanto 2024 kudu dibangun. 2023 ngapunten. Ngapunten Pak, den wonten niki danane nek 2023. Pokoknya ini dibangun. Ternyata keputusan sidang belum, karena kita belum punya dana untuk membangun yang di bawah. Dan akhirnya terwujud di tahun 2024. Karena kami berjanji mangke tahun ngajeng diangkati. Sak kuat-kuate diangkati ngisor niku nggih sekolah minggu kali dapur. Awit gerejane mboten gadah dapur. Sanesmu nggih.
nggak ada dapur kalian WC nopo toilet. Akhirnya dibangunlah di bulan Juli tahun lalu, sudah selesai dan diresmikan. Banyak kerinduan yang disampaikan oleh beliau dan sudah terwujud kalau kita lihat di kehidupan bersama di gereja. Sebelum beliau gerah, beliau aktif di LPKUB tadi yang disebutkan, Lembaga Pemberdayaan Umat Beragama. Isinya para tokoh-tokoh agama, saking Kristen, wonten saking Katolik, wonten saking Hindu, wonten saking Buddha, isi agama sing wonten monogami. Pertemuan pun tiap bulan sekali. Sebelum saya bergabung jadi anggota, beliau sudah jadi bendahara. Ketika beberapa tahun lalu beliau sudah merasakan selesai di sana dan beliau mundur karena kondisi kesehatan. Dari bendahara sudah selesai, beliau bendaharanya LPKUB selesai, baru saya melanjutkan masuk ke LPKUB. Masih bersama dengan Pak Iyarno yang dari Ekokabdi. Banyak hal kalau kita ceritakan apa yang menjadi kerinduan Pak Harmanto semasa hidupnya, dan banyak hal yang sudah diberikan oleh Tuhan, termasuk dalam pelayanan di gereja, dengan kemasyarakatan. Tentu hal ini dirasakan. Maka saya membayangkan bagaimana Simeon yang siap untuk dipanggil sewaktu-waktu. Pak Harmanto pun juga demikian. Beliau juga sering mengatakan tinggal 20% jantung fungsinya, karena tahun yang lalu sempat koma dan sudah tidak ada, dan kemudian oleh Pak Dokter Tatang waktu itu yang menunggoni, diberikan bantuan dekat Tuhan, kemudian pemulihan sekian bulan dan bisa kembali sehat. Dan beliau menyadari tinggal 20% dan sewaktu-waktu dipanggil. Saya membayangkan bagaimana Simeon yang sudah siap dipanggil oleh Tuhan karena dia bertemu dengan Juru Selamat. Pak Harmanto juga demikian, dan dia juga berbahagia karena banyak hal yang dirindukan untuk di gereja ini, dalam pelayanan ini, dan banyak hal itu juga ternyata sudah diberikan oleh Tuhan. Dan itu tentu menjadi sukacita ketika hidupnya boleh bersama-sama menjadi bagian pelayanan. Banyak harapan yang sudah diwujudkan, diberikan oleh Tuhan, dan tentu ini menjadi sukacita dan kebanggaan tersebut. Hidup di dunia memang terbatas pada kematian, namun penyertaannya bagi keluarga ini juga tidak terbatas. Tidak berhenti di sini, tetapi penyertaannya melihat bagaimana Pak Harmanto yang telah siap untuk dipanggil oleh Tuhan, mengalami lawatan Tuhan sampai masa tua. Ini yang juga dirasakan oleh suami Bapak Harmanto. Hidup setindak Pak Harmanto selamat jalan bertemu dengan Sang Pencipta Tuhan Yesus Kristus yang punya kehidupan. Dan ini menjadi pembelajaran bagi kita semua, bagaimana kita mempersiapkan diri untuk siap sedia sewaktu-waktu Tuhan memanggil kita untuk kembali, karena kita adalah milik Tuhan. Amin. Saat ini bagi kita untuk menghayati sabda yang telah kita dengarkan bersama. Kami bersyukur Tuhan, sabda penghiburan menguatkan, mengingatkan kami untuk bersiap manakala Tuhan menjemput kami kembali pulang kepada Tuhan, kembali kepada Sang Pemilik kehidupan. Maka kami harus siap sedia, mempersiapkan diri dengan baik semasa hidup kami, menjadi bagian yang harus juga kami kerjakan di dalam kehidupan sehari-hari. Kami bersyukur karena karya Tuhan
Kami bersyukur karena berkat Tuhan banyak saudara-saudari kami yang hadir di tempat ini, umat Tuhan dari berbagai tempat, para pendeta, pelayan Tuhan yang hadir saat ini juga boleh menjadi satu kekuatan bagi keluarga di tempat ini. Tidak hanya dari Wonogiri, tapi dari luar Wonogiri juga hadir, boleh nyengkuyung di dalam peristiwa duka cita bagi keluarga di tempat ini. Tentu duka cita itu akan diubahkan manakala boleh melihat pengharapan di dalam Kristus, melihat bagaimana berkat Tuhan, lawatan Tuhan bagi Bapak Hermanto mulai dari masa dia hadir di dunia sampai dia kembali kepada Sang Pencipta. Tuhan yang terus memberkati, Tuhan yang terus menguatkan keluarga di tempat ini, sehingga keluarga di tempat ini sungguh merasakan bagaimana kasih dan sapaan Tuhan di dalam peristiwa yang dialami saat ini. Berdoa untuk Ibu Sukiyanti, berdoa untuk keluarga Ibu Ana Yamantari, Bapak Prayitno, Bapak Tatang Kurniawan, Ibu Susi, Ibu Mariana Astuti, Bapak Adrian, juga cucu yang dikasihi, baik Arum, Berti, Cakra, Abraham, dan Aven. Tuhan yang memberkati mereka yang dikasih oleh Pak Hermanto dan sekarang ditinggalkan oleh Pak Hermanto, dan Tuhan yang memberkati, menghibur dan menguatkan. Setiap kami pun juga hadir di sini menjadi bagian Tuhan untuk memberikan penghiburan bagi mereka. Maka kami serahkan upacara selanjutnya ke dalam tangan kuasa-Mu. Upacara pemakaman saudara kami ini sampai dengan selesai nanti, biarlah kasih Tuhan yang membersama. Demikian pula setiap Asok Belo Sungkowo yang hadir di tempat ini, para pelayan yang hadir di tempat ini ketika mereka tidak bisa mengantarkan ke tempat peristirahatan yang terakhir, biarlah mereka sudah kembali beraktivitas, kembali pulang ke rumah mereka masing-masing dengan naungan berkat, kemurahan dan damai sejahtera dari Tuhan Yesus Kristus. Maka biarlah kami juga mengakhiri ibadah ini dan doa kami ini dengan bersama-sama kami berdoa seperti doa yang Tuhan ajarkan bagi para murid, yaitu doa berdoa. Bapa kami yang ada di surga, dikuduskanlah nama-Mu, datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di bumi seperti di surga. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya, dan ampunilah kami akan kesalahan kami, seperti kami juga mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Dan janganlah membawa kami ke dalam pencobaan, tapi lepaskanlah kami daripada yang jahat. Karena Engkau yang punya kerajaan dan kuasa dan kemuliaan sampai selamanya. Para sopilo sungko ingkang inengku ing karahya pasamuan wonten wonten patunggalipun Gusti Yesus Kristus mekaten enggak pangibadah pemkatan pangrukti loyo ing kalodhangan siangipun. Matur nuwun kunjuk dumateng Bapak Pendeta. Dalam kesedihan yang dalam ini, biarlah Tuhan menjadi sumber penghiburan-Mu melalui sentuhan firman. Juga kami yang hadir siang hari ini turut berduka cita dan mendoakan keluarga yang berduka. Dalam kehilangan-Mu kami merasa hampa, tetapi kami percaya bahwa di tangan Tuhan kamu sekarang dalam damai yang abadi. Para saudara sungkowo pasamuan ingkang kinasih, kalajengaken adicara atur pambagya sugeng rawuh saha atur panuwun saking Brat ingkang nandhang kita kunjuk dumateng para saudara sungkowo
kunjuk dumateng Bapak Petrus Sutadi Aswajuden minangka talan basa saking keluarga ingkang mandhang punika. Dene jumenipun Bapak Petrus Sutadi jinadaran dening Bapak Dr. Tatang Kurniawan saha Bapak Prayitno. Kunjuk dumateng Bapak Petrus Sutadi sasana wedal kawula aturaken. Kawula saking provinsi aji sebulan sesepuh ingkang pantes kawula beten kunjuk dumateng sumpah biru sumbawa kakung wakusti ingkang pantes tinurmatan kaparengan kawula kepareng hampura topo suwan marak wonten ngarsa panjenengan inggih kawit saking keparengipun keluarga ingkang nandhang kita inggih panjenenganipun Ibu Suyanti Dalah Pusrawaya Denen kawula matur wonten ngarsa panjenengan. Namun saderengipun kawula pareng lajengaken anggen kawula matur datang kendhaton anggen kula lan panjenengan sampun nunjukaken puji dalah panuwun syukur kunjuk wonten ngarsa dalem Gusti ingkang murben dumadi dini kula lan panjenengan iwan ingri kalenggan menika tasih pinaringan kalumanipun saengga kawula lan panjenengan saged kempal manunggal wonten ing swasana kita ingkang menika. Dini aturipun keluarga nglanggeni kawula ingkang sepisan. Daya ngaturaken syukur rawuh. Kanthi kinantenan raos pamatur lan nyuwun pangapunten agung bilih anggenipun brayat ngangge rawuh panjenengan sekalian. Wonten perkawis ingkang boten dadosaken ing kepareng panjenengan lumantar kawula nyuwun agung panuwun. Kepareng kawula ngambali atur sanadyan sampun nglangkuni serat Cinta Pawolo dalah pawarta sing duh kita simah ingkang kawula tresnani tiyang sepuh ingkang kawula beten lan kawula tresnani mugi tiyang ingkang kawula tresnani panjenenganipun Bapak Hamando kala dinten wingi Rabu Wage Surya kaping 7 Mei 2020 sampun kepaten tinimbalan marang wonten ngarsanipun kanthi tentrem pahayu lan dadosaken punika bilih Bapak Hamanto tinimbalan menika antiket lantaran berkah sawetawis sedaya lan pinaringan berkah ngantos tutup yuswa 7 sekawan taun milanipun kala wingi wonten ing Rumah Sakit Umum Daerah Sudiran Mangun Sumarso Wonogiri panjenenganipun kepareng tinggal miranipun saestu dadosaken kaprihatisanipun brayat inggih hawit keparingipun Bapak Hamanto paring sowan wonten ngarsanipun Gusti lan boten malih badhe pinanggih kalian brayat menawi dene kula lan panjenengan pinangka kaping sutawa miranipun brayat keparengaken panuwun mirunganipun dhateng pradataning pasamuan dikaji kokati dalah pasamuanipun ingkang kali kala wingi siang sampun kepareng nélakaken anggenipun tresnani dhateng Bapak Hamanto pasamuan separing rukti layanipun ngantos ingri kalengganipun lan mangke tasih kepareng badhe dipun lajengaken wonten palemah-lemah atur panuwunipun brayat ingkang kaping kalih brayat ngaturaken
wewengkon Jatirejo RT 3 RW 8 Wonoboyo. Inggih wiwit kala wingi ingkang sampun paring panjenengan sae menika iku partikel menapa dene bau suku ingkang dadosaken enteng penggalih anggenipun ngraosaken nandhang budita ing Braya menika. Mugi Gusti piyambak ingkang kepareng nglintoni menapa ingkang dados pasamulan panjenengan. Mila lumantar kawula ngaturaken panuwun. Bapak Ibu Sumpah Bilo Sungkowo ingkang kinurmatan, ugi ndadosaken uninga bilih rantamaning Braya panjenenganipun Bapak Hamanto mangke badhe kahurumaken wonten papan ingkang pungkasan inggih wonten ing pemakaman Sono Praloyo wonten ing wilayah Bantaranging Bunisari ingkang jarakipun saking dalem Budita menika kirang langkung 1,5 kilometer arah Mangetan. Srupananipun Braya nyuwun bungan dhateng Bapak Ibu Sumpah Bilo Sungkowo ingkang sepi ing pambungan lan munggaring wekdal keparengna ndherekaken lumanipun Bapak Hamanto wonten ing papan pungkasan inggih punika wonten ing Solo. Para dini Bapak Ibu ingkang tasih gadah ayang mongko boten saged katilah Braya inggih namung kepareng ndherekaken sugeng mugi-mugi para putra dengan kanthi Gusti pinangi kaliyan Braya kanthi kebahagiaan. Bapak Ibu Sumpah Bilo Sungkowo Braya inggih menggono menawi Bapak Hamanto anggenipun sesawungan kaliyan panjenengan sedaya wonten lepak rumah kawula ginunaken anak putra sedaya kanthi Bapak Hamanto mugi panjenengan mugi kanthi masyarakat pangapunten ingkang lan mugi kawula sinawi dening Braya tasih nyuwun dengan manison kirang langkung abu 19 utawi jam 7 dalu tasih nyuwun supados dipun sempurna panjenengan supados katiyaken krana ngawontenaken panjenengan panjenengan ing panjenengan milanipun kagem Bapak Ibu sedherek kawula boten mastani saking gereja pundi sedaya sedherek pasangan saged kawula suwun rawuh wonten ing dalem kebudayaan. Bapak Ibu Sumpah Bilo Sungkowo mekaten boten ingkang dados atur Braya lumantar kawula dene kawula ingkang matur kawula lenggono winates kawula boten saged matur tentu kathah dalem kang sing atur kawula menapa dene kirang subositan anggen kawula matur langkung babagan parono sastra ingkang jasa kawula nyuwun agung kemudian mekaten aturan Braya Ibu Sita Suryani Braya Ibu Anang nyuwun mantari Bapak Prayitno Bapak Tatang Kurniawan Ibu Suci Ibu Mariana Stuti Dalah Bapak Kopi sepatu mantel atau langsung kalau laporan wonten ing panggung jadi matur nuwun sugeng. Pambagyo sugeng suatur panuwun saking keluarga kalajengaken adicara atur Bilo Sungkowo suatur panglipur saking kang sepisan keluarga ageng lingkungan Jatirejo RT 3 RW 8
Wonobaya Wonogiri. Kunjul dumateng Bapak Sugeng Kinarso sasun wedal kawula aturaken. Nuwun matur dumateng Porspu ingkang kapeken, Bapak Ibu ingkang kinasih, kanca-kanca patunggilan ing Gusti Yesus Kristus. Nyuwun marilah kawula badhe matur ingkang sepindah makili saking Variade warga masyarakat RT 3 RW 8 Yadirjo Wonoboyo. Minggalipun dumateng Variade masyarakat Wonoboyo ingkang angka kalih ugi minangka talaning basa saking kanca-kanca patunggilan sae menika patunggilan ing pasamuan Gereja Kristen Jawa ingkang abdi menapa dene para sedherek patunggilan ingkang wonten ing papan-papan tlatah Wonogiri saha sak sekitaripun. Kula nuwun semoga Bapak Ibu kita tansah ngaturaken panuwun wonten ngarsanipun Gusti awit berkah pangrimatipun ingkang kita tampi dumugi wanci siang menika. Sedaya namung berkah ingkang tumrap ingkang karos dening gesang kita. Saya menika gesang tunggal muga tunggal gesanging brayat menapa dening gesanging pasamuan. Kepareng matur kagem Seresko kawula Ibu Sukyatmi Hamanto. Tumrap dumateng para putra wayah ingkang samangke nembe ngrasaken kaprihadosan. Awit tapekutan katresnan kaliyan tiyang ingkang dipun tresnani. Tiyang sepuh Bapak saha eyang ingkang dados contoh nalika gesangipun. Ibu Sukyati saha putra wayah kados ingkang dipun ngendikaken dening Gusti dening gesang kita wonten wayah iku. Kita ugi badhe nampi berkahipun Gusti katibalan wangsul wonten ngarsanipun Gusti. Kados dene ingkang dipun tampi dening sedherek kita kinasih Bapak Hamanto. Anggenipun gesang wonten lelunggan sampun tuwuh. Awit sedherek kawula menika minangka biyayi ingkang entengan ingkang kayai jumlah menopeng kemawon ingkang kaperengaken. Saya menika wonten masyarakat menapa dene wonten ing pasamuan punika. Pramila Bu Sukyatmi awit sampun dumugi wektalipun sedherek kita Bapak Hamanto sampun suwan marang Gusti. Sampun katibalan marang wonten ing kasuwargan jati. Menika ingkang dados pangajeng-ajeng kita sedaya. Ingkang angka kalih menapa ingkang sampun dipun tampi dening sedherek kita Bapak Hamanto sampun ngantos dipun raosaken ketanggol-tanggol. Semoga kita tampi kanthi sukabingah kanthi atur panggon lanjut berkah sepatutnya kita ngelajakan gesang tansah pinanggih menawi anggen kita sami gesang wonten ing kemasyarakatan ingalipun Bapak Hamanto wonten perkawis-perkawis ingkang boten prayogi tumrap Bapak Ibu sedaya keparwa paring pangapunten. Bilih mekaten kemawon anggen kula matur Bapak Ibu
talangi basa saking masyarakat Yaitu Wonoboyo mengaturaken para sedherek ingkang sami rawuh menika wujuding katresnan nanduaken katresnan dumateng sedherek Bapak Manto. Kanundi umrah dhateng Ibu Sukiyatmi saha putra wayah. Mekaten anggen kula matur menawi wonten atur yang boten prayogi kawula menawi talangi basa nyuwun ageng pangapunten. Nuwun matur nuwun. Saking derek pas tunggilan ing lingkungan Wonogiri. Prasupilo Sukowo ingkang minengku ing karayon parengajengaken atur Bilo Sukowo saha kepanipun ingkang okali puniki saking LPKUB SOP WRI Ranting Wonogiri 3 kunjur dumateng Bapak Subandi PRSPD sasar wedal kawula aturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa bil haqq lidhawil kulli wa la tusriku. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala Muhammad wa alihi wa ashabihi. Qala ta'ala fil Qur'an Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saestu kita menika kagungipun Gusti Kang Maha lan dhateng Gusti Allah kita badhe wangsul. Al-Baqarah 106. Kullu nafsin dha'iqatul maut summa ilaihi turja'un. Sedaya ingkang kagungan nyawa badhe nemahi situ. Namung dhateng Gusti Allah kita badhe wangsul. Duh Pangeran, mugi panduka sapunika marangaken kawula kesah kaliyan tentrem rahayu miturut pangandika paduka. Lukas pasal kali ayat 9. Para sumila Sukowo ingkang kalormati, namung karena saking mumebetipun barokah hidayah saking Gusti Kang Maha kita wonten ing siang menika saged nderek rawuh sowan wonten teng kita ingkang saperlu badhe ningalaken raos katresnan ingkang pungkasan awit sidanipun Bapak Amanto kala wingi siang. Kita ndedonga mugi-mugi kaparan wonten papan ingkang sae lan keluarga ingkang tilar paring sabar tawakal lan ikhlas. Rasul Bilo Sukowo ingkang kula hormati, kula minangka talang basa saking YPKUB Yayasan Kerukunan Pemberdayaan Umat Beragama ingkang kala wau sampun dipunaturaken saking Sekretarisipun YPKUB panjenengan Bapak Pendeta Irwan. Sunaripun organisasi ngempalipun para tokoh multi agama wonten ing Wonogiri ingkang saperlu nyambet silaturahmi wontenipun pagesangan umum. Ingkang kaping kalih surisanogi saking keluarga PBRI Ranting Wonoboyo 3 ingkang kalih-kalihipun derek ngaturaken raos Bilo Sukowo ingkang salehipun awit surut lan sidanipun Bapak Harmanto rencang kula rikala kuliah wonten sarjana muda rumiyin piyambakipun guru SD wonten Wonogiri ngantos wonten wingi siang kapundhut wangsul wonten kasil Gusti Kampus. Para bapak, para ibu, Pak Harmanto menika wonten YPKUB minangka lebet inisiator. Sedherengipun pemerintah damel FKUB Forum Kerukunan Umat Beragama wonten Wonogiri sampun wonten YPKUB Langgung rumiyin. Bapak Harmanto menika termasuk inisiator kaliyan rencang lajeng piyambak ngasta bendahara ngantos kesehatanipun
radi terganggu lajeng dipun serahkan ingkang nenek termasuk Pak Pendetairan menika sekretarisipun. Para palayan ingkang hormati khususipun kepada Ibu Sukianti Sabdaya ingkang kawula hormati saking keluarga ageng BPNKUB saha BPNI Wonoboyo menika nderek donga. Mugi-mugi surutipun Bapak Atmanto kapapanaken wonten papan ingkang sae lajeng keluarga ingkang tinimbang tansah dipun paring kesabaran keikhlasan lan mugi-mugi Ibu Sukianti saged nglajengaken cita-citanipun almarhum wonten ing bebrayan agung. Monggo para pelayan kakung Dewa Putri ingkang saged kelaturaken kawula ingkang dipun daya matur kata kirana pemirsa kasihipun namung saged lumuturi sis samudra Mahasami. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Subandi PRSPD pinangka Talgoso utawa makili saking LPKUB so PWRI Ranting Wonogiri 3 para sungguh sungkawa pasamuan ingkang kinasih ingkang anggep Budi Darmo kepareng kalajengaken adicara nunggih tangga pasuryan so tabur puspito perlu hanguningani soho sinartan hanawur puspitoloyo kadang brayat jogito soporo asung belo sungho ingkang kepareng hanguningani pasuryanipun ingkang kukasan Bapak Armanto Parno hanyaken wonten ing Pediloyo dene panikan meratirisaken adicara tanggap pasuryan so tabur Kristo dengan Bapak Warsito, Bapak Sakino, so Bapak Darmadi. Kusono bakal bali marang kula-kulaniro. Kauntenan ingkang menika saiki mujudaken pepenet dumanten atau tumrap kula panjenengan sedaya. Bila sedaya katumita wonten ing alam donya menika satos boten badhe langgeng. Lamun dumugi wanci pasti badhe punika sowan timbalan wangsul wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Kuwasa. Para warga sos prasok bela sungkawa hanguningani pasuryanipun Bapak Manto ingkang pungkasan sinartan Hanawur Sekar minangka prawalampita bilih anuwing para putra ingkang saneti ngabekti dhateng Gusti ingkang Maha Suci. Para sumira sungkawa ingkang satuhu Budi Darmo Bapak Manto katimbalan ayu Nila Sema Ibu Sukianti Putra 3 anak Yamantari so mantu praitno Bapak Praitno Diri Manto nomor kali Bapak Tatang Kurniawan Ibu Mantu Susi
Tim Madura putra nomor 3 Ibu Maria Masuki Menantu Andrea Tim Jojoanto Wayang Bangsa berarti tangan yang berkuasaan nyuwun guna kematangan dengan mobil keparno tasenya kuyo wonten ing pemakaman dan pasarian Soro Praloyo Busari Busulur Manamu Menawi tasih wonten bangunan untuk Bapak Minta Boten satu kalian Atilar Bapak Dagang untuk daerah suar-suar terus di bus jangkau untuk panjenengan Bapak Kaki Rahayu Lujur Pinangke Raya Samale Batak Bene Anak Damro Tino Alam tema Biasake Sedoyo Kasayan panjenengan ugi dadosaken berkah kasayan dumateng kita sedoyo. Kula ingkang ngaturaken praksaken adicara maca pakrutinoyo tentu kemawon tatah kalpatan mila kawulipun numuturun sesamodra pancana minangka parututing atur mugi rayu ingkang sami pinanggih winantu ing Suko Basuki pinaingan rohanipun Gusti ingkang Basuki pun matur nuwun. Kepalanya sini, kepalanya sini. Oro-oro kagum pasawan ing panggon diri Raya ingkang nandhang kita badhe nawontenaken geston pangituran Bila ngaku kanggo panjenengan ing panti dalu panci aku mas utawi jam 7 dalu yang wonten ing dalem kita kunci kota hatiku
tansah diberkahi, hatiku ayam tentram, hatiku ayam tentram, Katanya mas, katanya turunin dikit mas.